Inuji Gusti Sang Juru Basuki Kanggur panggung sahira Nabos manungso Haleluya Sanggung puji tansah kunjung Gusti Haleluya Sanggung bekti Preratu Swardi. Sugeng enjang para adiyuswa sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adiyuswa ing dinten Selasa wagi 17 Mei 2019. Sumangga dinten punika kita nampi jejer kabingahan. Para adiyuswa manungsa ing jagat ngupadi kabingahan. Maneka cara dipun udi wonten ingkang nyambut damel ingkang mempeng matemah sikil dados sirah, sirah dados sikil. Para nem-neman sinau kanthi mempeng ngantos nglembur amrih skripsinipun enggal rampung. Sedaya punika amrih manungsa nampi kabingahan. Yohanan 11 ayat 17 ngendika, kowe padha dak tinggali tentrem rahayu. Tentrem rahayuku dak wenehake marang kowe. Lan apa kang dak wenehake iku ora kaya pawewehe jagat marang kowe. Atimu aja melang-melang lan aja giris. Gusti Yesus mangertosi menawi wekdalipun kalian para sekabat boten badhe dangu malih. Milanipun Gusti Yesus aprajanji dhateng para sekabat bilih mangke badhe wonten juru panglipur inggih menika Roh Suci ingkang nunggil ing para sekabat. Roh Suci punika badhe mucal lan ngengetaken para sekabat anggenipun lelados lan martosaken Injil. Gusti Yesus ugi prajanji maringi tentrem rahayu sarta ngiyataken para sekabat tatak mboten melang-melang, mboten giris ngadepi maneka warni kahanan. Srana tentrem rahayu punika para sekabat ngraosaken kabingahan. Para adiyuswa, ing mangsa unduh-unduh punika kita dipun ajak sami caos syukur dumateng Gusti. Kita caos syukur karena Gusti Allah kersa berkahi lan ngrimati kita. Gusti Allah sampun makarya nuntun lampah gesang kita tumuju ing pepadang. Caos syukur punika ingkang dadosaken gesang kita kebak ing kabingahan lan kacekapan. Kita mboten kuwatos bab punapa ingkang badhe kelampahan ing ngajeng kita. Karena kita pitados bilih Roh Suci tansah nuntun nunggil gesang kita. Monggo kita sami nuwuhaken gesang ingkang kebak caos syukur, gesang ingkang tansah memuji ngluraken asmanipun Gusti. Awit saking caos syukur kita punika kita nampi kabingahan saking Gusti. Inggih punika tentrem rahayu saklebeting gesang kita. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, awit paduka sampun maringi juru panglipur, matemah kawula sedaya nampeni raos tentrem lan kabingahan. Matemah lumantar tentrem lan kabingahan menika dadosaken gesang kawula saged martosaken Injil ing pundiya papan. Monggo paduka ingkang reksa ingkang berkahi para adiyuswa dalasan anak putu kawula matemah sedayanipun menika tansah pikantuk berkah peparing paduka. Kawula pasrahaken sawetawis sedherek kawula ingkang nembe nandhang sakit lan ing pemulihan. Kawula pasrahaken Ibu Khotijah wilayah 6 GKJ Magelang, Ibu Tutik Soli, Bapak Sugianto, Bapak Budi Sutomo, Ibu Sucipto, Ibu Tulat, Bapak Amung Pracoyo, Ibu Lis Martono ing GKJ Magelang. Kawula ugi masrahaken Bapak Minto Taruno wonten ing GKJ Pugeran. Kawula pasrahaken Ibu Fani, Bapak Samuel Tujono, Ibu Sri Windardi, Bapak Mardiono, Bapak Agus Budi Pranowo, Bapak Margono, Ibu Marsudi
wonten ing GKJ Pamong Utomo Kalinegoro. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Immanuel Sulu, Ibu Helmi Suprapto, Ibu Tugiani Sunarto lan Ibu Tati. Mekaten ugi kawula pasrahaken Ibu Tati ing GKJ Ngablak, Ibu Yuli Luther Harifa. Kawula pasrahaken ing GKJ Mono, Ibu Sapar, Ibu Priyati, Ibu Syih Mirah. Kawula pasrahaken Ibu Wirya Sumarto lan Pendeta Ibnu Prabowo ing GKJ Telpok. Kawula pasrahaken Ibu Isti Wilayah 3 ing GKJ Wonocatur. Kawula pasrahaken Ibu Karyumi, Ibu Kusmini wonten ing GKJ Purbo. Kawula pasrahaken Ibu Indrayati ing Solo. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Tropodo Sidoarjo, Ibu Sriti Astuti. Kawula pasrahaken Ibu Lini Sutopo ing GKJ Semarang Barat. Kawula pasrahaken Bapak Yohanes Mudadi ing GKJ Tuban. Ing GKJ Trangkil kawula pasrahaken Ibu Nani Cahyono, Bapak Karyo, Bapak Ibu Toyo lan Ibu Ngatini. Kawula pasrahaken Ibu Lasiem ing Blok 6 GKJ Gondang Winangun. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Wonosobo, Bapak Lazarus Samijan, Bapak Yusuf Sunaryo, Ibu Endang Sarjono, Ibu Rodiah Sumardi. Kawula pasrahaken Eyang Sarwito ing GKJ Ngalian. Kawula pasrahaken Ibu Wahyono ing GKJ Plengkung, Ibu Sunarti ing GKJ Salaman. Kawula pasrahaken Ibu Apri ing GKJ Canden, Bapak Jatmiko ing Denpasar, Ibu Warsi ing Kemenjing. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Ungaran, Ibu Sugito, Bapak Sembiring, Ibu Suresno, Ibu Munarti, Bapak Ibu Tugiman. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Sragen, Bapak Warsito Riyadi, Ibu Sumiati, Bapak Suyanto. Kawula pasrahaken Bapak Chandra Deni Saputro. Kawula pasrahaken ing GKJ Watu Sigar, Ibu Warsini dalasan putranipun Yohanes Haryadi. Kawula pasrahaken ing GKJ Mijen, Bapak Budiono Arung Puji, Ibu Elizabeth Indarwati, Bapak Trikartono, Bapak Waryono lan Bapak Moses Taji. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing Tanon, Bapak Suhadi. Sedherek kawula ing GKJ Banyumanik, Ibu Sukarni, Ibu Sutarni lan Bapak Daniel Agus. Mekaten ugi kawula pasrahaken sinten kemawon ingkang wedhasak mangke nembe nandhang sakit, kawula pitados menawi paduka badhe ngreksa lan paring pitulung. Matemas sedherek kawula menika pikantuk kesarasan ingkang wetah. Kawula pasrahaken pasambat pandonga kawula wonten ing asma paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adiyuswa kita tutup pepanggihan kita renungan padintenan adiyuswa sinarengan ngrepekaken kidung. Sumangga.